Nun Unclang. Assalamualaikum Ibu-ibu. Waalaikumsalam Uti. Assalamualaikum Mbak Ita. Kali ini Uti mau masak nasi goreng isi piringku ala Mbak Ita. Untuk sayur pelengkapnya ada selada, wortel, seledri, mentimun, tomat, dan daun unclang. Dan inilah isi piringku nominal Rp25.000. Ada garam, gula, kaldu jamur, minyak goreng, kecap, dan yang dihaluskan ada bawang merah, bawang putih, cabai, kemiri, merica. Ada telur, ayam, dan bahan utamanya nasi. Modele sok yuk. Merica, kemiri, brambang, bawang, dan cabai lombok nek bahasa Semarange. Ini Pak Iwan ini Ibu, ini cepet ngono lho Ibu ya. Yuk ngono kuwi, mbok kene ulek-ulek ngono, yang cepet ya. Nek kepengin pedes tambahi lomboke, nek kepengin sedih ya dikurangi nggih. Wes, apa meneh kuwi? Itu sing kurang, diuleke. Karo manasi minyak ngono Mbok Am. Oh ya wes kene. Dipanasi sik kok Bu, kantore. Ibu, minyak ipun, disok, masak, sok, yuk. Sani panas rumien, ye. Ipun, Bu Neni, Ipun, Bu Neni, sampun. Ya. Ini sampun, alus gak ibu, Ibu, buatan tak alus, buatan nopo nopo, sani ibu dong, kita malus, ya, ya. Terus sani sekeco, sak sekeco. Sini mundur, berlali uti, sini mundur. Oh, iya. Ini sini marai gurih. Ibu, Ibu. Kaldu jamur ipun nggih. Gula pasir ipun. Tempung kesisan mawon. Nasi ipun nggih niki. Sego nek basa Jawa niku basa Semarang iki. Diulek niki nggih, tak monggo kersa diulek iki saged. Oseng-oseng enten nggih saged. Bosane campur ya Bu. Iki kecap ipun. Juk enten sak ponone dijuk kita kabeh. Ya saran nasi goreng ala kita. Ngamuk apa sih? Ya lah nyo, masak ngono dicuci kita lurus sama Mbak. Jakake ndak lemon. Lah aku yo pengen nyicipi to yo, yo pengen nyicipi. Mantap. Piye rasane? So good. Mak nyus. Ayo ti, ndang cepet ti, terus kita menghias kabeh mau wis ya. Wis mateng ayo dipateni wae kompore. Ayo mulai dia. Ayo Bibo, iki ditolong diwangi kuwi. Model-model kuwi dipotong di gonggias kene. Iki godhong klada kuwi. Lah sampean tuh iki bocake tolong nggih. Dis. Tompla teng mriki, Mas. Lah ganteng. Tompla iki dipendhet. Alon-alon. Dilegoni. Terakhir kita bikin ekor ayamnya. Dan sana tambah manis. Berumbu jeruk. Maem nasi, maem nasi goreng. Mimi, mimi jeruk. Jeruk aja lali gue. Ibu, ibu. Pembuatnya masukkan bumbunya dan juga nasinya dioseng-oseng bumbunya sampai merata. Masak-masak dulu, incip-incip dulu, pastilah kita yang menjadi juaranya. Siapa